Ayo, volumenya rada disudo, Mas. Wes cecaketen temanten kakung lan putri nggih panjenenganipun abdi dalem juru rias. Jumeneng saking palenggan temanten kakung lan putri tanggaping sasmita temanten putri. Sak sampunipun ingkang garwa kepareng jumeneng saking palenggahan. Daya-daya kepareng kalolos duwung kang minangka piandelipun ingkang garwa kalolos saking gigir walikat. Hamiwiti nyuwun tambah berkah pangestu suwan dhumateng ngarsanipun ingkang bapa miwah ingkang ibu temanten putri nggih panjenenganipun bapa wata sekalian. Ing pangajab genipun kepareng suwan ingkang bapa miwah ingkang ibu sedyaning galih kepareng nyuwun tambah berkah pangestu kanthi sungkem bapa miwah ingkang ibu. Mugi genipun kepareng mangun bebrayan jinurung berkah pangestunipun ingkang bapa miwah ingkang ibu. Temanten kakung lan putri tansah jinangkung purban ingkang maha kawasa. Temah manggih gesang bagya mulya. Sembodo ingkang jinangka basuki ingkang kaesti. Mangono panjenenganipun bapa wata sekalian ibu. Sak sampunipun kalaksanan hanam bisung keming putra temanten sarimbit nenggih kusumaning ayu Eva Ervina Akmarina sarimbit lan ingkang garwa Bagus David Koirul Anzori jegrek tan kuwingunan di kampung jroning kalih hanggung meminta dhumateng ngarsanipun Gusti kang kawasa. Mangkono temanten kakung lan putri ing mangke sak sampunipun kepareng sowan bapa ibu temanten putri purna sungkem purna nyuwun tambah berkah pangestu dhumateng bapa ibu temanten putri daya-daya kapratitisaken sowan ingkang bapa miwah ingkang ibu temanten kakung. Mangkono karas kanthi kebak ing rasa tresna lan asih saking keparingipun bapa wata miwah ibu nyami sri. Pratitis panjenenganipun abdi dalem juras nggih panjenenganipun ibu winarti kang pidalem saking leladan kebon. Daya-daya meratitisaken temanten kakung lan putri suwan bapa ibu temanten kakung nggih panjenenganipun Pa Sunarto. Mangkono panjenenganipun Bapa Sunarto sekalian ingkang ibu sak sampunipun keparang hanampi sungkemipun putra temanten sarimbit karas kanthi kebak ing rasa tresna lan asih ugi nulat keparingipun bapa wata sak sampunipun hanampi sungkeming putra temanten sarimbit tan kekilapan Bapa Sunarto sekalian meminta dhumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Murih bebrayan ingkang putra temanten sarimbit enggal lo pinaringan wahyu judu pinaringan putra kakung miwah putri minangka rerengganing genipun kepareng mbangun bale wismo minangka talining katresnan genipun kepareng mangun bebrayan. Nadyanto pinaringan putra kakung utawi putri menawi pinaringan putra kakung dados putra ingkang soleh pinaringan putra putri dados putri ingkang solehah bekti dhumateng bapa ibu bekti dhumateng nusa bangsa lan agama. Pradicara sungkeman tumunten temanten kakung lan putri kapratitisaken pinarak lenggah malih wonten papan palenggan sekawit hang lajengaken nadicara ingkang sak lajengipun. Inggih saking keparingipun ingkang sabiyantu panjenenganipun ibu juru rias
tumuntun kapratitisaken adicara krobongan kacar kucur asok guna kaya waing pakarti dadya pasemon dadya pangeling-eling saksampunipun keparang mangun bebrayan temanten kakung nggadahi tanggel jawab pari kedah paring kaya dumateng ingkang estri mangkono raka Mas David duk nalika masih muda leh olehipun genipun keparang makarya dipun kempalaken ari kalanggan mriki westi tiwancinipun keparang dipun paringaken dumateng garwa dumateng ingkang estri saing mangke saksampunipun pinaringan wujud kaya saking kagungipun temanten putri nggadahi tanggel jawab ngrigen-ngrigenaken kaya saking ingkang garwa kagem kebutuhan saben dinten murih boten kecingkrangan lan kekirangan. Mila monggo Mas David dipun paringaken sedaya sok ngeten kemawon boten sah dipun incret-incret. Nah, wujudipun guna kaya kacetha menika dumados saking arta cring mewah wujudipun wos utawi beras. Saksampunipun keparang hanampi wujudipun guna lan kaya saking ingkang garwa tumunten sowan malih dumateng arsanipun ingkang bapa miwah ingkang ibu temanten putri ing pangajap keparang dipun titipaken dumateng bapa ibu mengko pangajap ing tembe wingkingipun pangajap dumateng bapa ibu temanten kekalih-kalihipun bebilih wonten kekiranganipun nggenipun keparang mangun bebrayan temanten kakung lan putri ansah hangantu-antu panggulawenthahipun ingkang bapa piwah ingkang ibu para adicara krobongan kacar kucur tumunten kalajengaken adicara ingkang salajengipun bebilih boten sisip tumunten kalajengaken adicara dahar kembul dahar sesarengan temanten kakung lan putri minangka pasemon tangkeping ati loro dadi siji nunggal tekad tunggal sedya sumedya nglajengaken sejarah sejarah ngagesang ingkang samya keparang mangun bebesanan dahar wujudipun sekul punar winastaning kathah sekul rendeng ugi sekul temanten mila monggo mas manten kalian mbak manten kasekecaken nggenipun keparang dahar sampun ngantos wonten ingkang kacicir nggenipun keparang dahar wit ujaring pangandikanipun para pinter sok sapa sing lagi dadi temanten ing kono nuju dulangan nggenipun keparang dahar wonten ingkang kacecer tondo yakti bebraning temanten sarimbit bakal boros namung mekaten temanten nggenipun keparang dahar sekedhik kemawon tan wonten ingkang kacicir tondo kasinungan kaluwian ing tembe wingkingipun monggo alon-alon mawon Mas David dipun sekecaken nggenipun keparang dahar sekul punar temanten kakung lan putri nggenipun keparang dahar kanthi sekeca nyata dadi manten kuwi seneng lan nyenengake nyatanipun temanten wiwit busana dahar lan ngunjuk sedaya dipun ladosi tanama mokal winastan raja sedina ratu sedalu ning senadyan to dadi manten kuwi seneng lan nyenengake aja seneng dadi temanten cukupo sepisan wae kanggo sak lawase purna genipun keparang dahar tumunten kalajengaken ngunjuk wujudipun tirta wening tirta araning banyu wening tegese suci suci ing sak barang karya ing sak barang karya tansah linambaran wening ing manah sumeneping kalbu sak temah tinemu ayem ayem lan tentrem iki matur suwun dumateng kanca-kanca hadroh modern nawaliyah ingkang sampun kepareng nderekaken lumampahing ngadicara ingkang salajengipun kalajengaken foto keluarga kawiwitan ingkang sami kepareng mangun bebesanan ing mangke saksampunipun ingkang sami mangun bebesanan para kapundhut gambaripun tumunten kalajengaken keluarga besan
ingkang pidalem saking laladan Sukorejo Desa Paron.